saja nopo yo yo. Kok prosesnya saya nemen. Duwe kanca kok PSBB. PSBB. Apa iku PSBB? PSBB ora ro. Ora ti. Podho sambat bareng-bareng. Ayo syukur. Heeh. Kakean delok sinetron uripe kebak drama. Dol dol. Tak sawang-sawang kowe kok. Sedina iki aku kok ora tuman kowe nyekel HP kenapa? Biasane ae kowe cetan los karo pacarmu. Wonge sibuk. Eleh. Wonge iki ora sibuk. Kowe ne sing ora bener. Kandani. Wes wong kuwi ora sono ngono ah. Eh, tak ganteng rene nak kandani. Eh. Apa, Mas? Ini gesek. Gesek kene. Nopo, Mas? Iku lho sandengmu. Sambat-sambat terus. Sambat apa, Mas? Sal biasa, cah cinta. Ya aku tak kandani. Percuma. Nek dhek berjuang dhewean, ya kono ora. Bener iku, Mas. Ayo, bener. Tak kandani wong mau. Ngene lho Mas. Piye? Tresnani wong sing ora tresno balik. Iku ibarat ngenteni pesawat ning pelabuhan, Mas. Ya kok iso? Ora ono gunane. Kandali ora digatekno kok aku kok. Alah, bener kabeh. Ya wis ngene. Piye neh? Mending gak usah berharap terus nani balik. Ya bisa cilik ora nani. Hubungan ki wis kok soda, Mas. Kok soda? Soda to wong lho anjir. Upama kowe ngerti rasa atiku iki. Satan urip jagrek. Bener iku, Mas. Enggak, aku tak kandani. Ngene lho, Mas. Aku guyu akal. Ya. Dul. Wis ngene ae. Piye neh? Mending gak usah berharap terus nani balik. Kandani kurang ae. Aku guyu. Dul, sapi tuh yakin. Ayo kemong. Ci. Koro talu. Duwis ngene ae. Piye neh? Saiki. Saiki.